pepasane muriyot yas baso boki moro ito ingkang patut lantraping hangganiro ono uko uker ukering kaprabun mengkuto kisana mancorong cahyamu kaya tejo lanang manter tejamu sopo kang dadi aranmu becah bagus kawula nunggih menawi paduka Sudyamastani kula pun kamadyaning Pandhawa nami kula pun Arjuna wala kalah patu nduk nduk ya iki ingkang bakal tak obati mangaratiyo yo nggir Arjuna aku iki begawan milawuk darbe putra sajuga Sulistya ing Warna dheweke kepengin suwita marang jeneng sira nggir Arjuna mula kang saka iku gelem ya kula tak bayangi ning pertapanku jeneng sira bakal tak taupake lawan Atmajaku ya Jim Mambang Cemambang ngandari ingkang ing kono mengko hantuk menawa bakal bisa carming rasamu bisa setia tuhu marang apa kang dadi karsamu lan bisa dadi pemareming atimu nuwun sewu dhumateng sang panembahan paduka wau dawuh pilih paduka sawijining pandhita nanging apa putra awujud jin menawi mekaten panjenenganipun paduka inggih asarira badan alus najan mangkono aku ora darbe watak angkara lan pancen uga jejereku sawijining pandhita lan brahmana najan abadan alus nggir Arjuna menawi makaten Sulistya ing Warna menika mboten jidudunipun dasare kula manungsa nanging paduka lan atmaja paduka menika sawijining jin wadalah Arjuna yen kowe mangkono apa kelakon nak rudha pari peksa wae ratah golek mangsu mantu kok peksa iki piye to menawi pancen paduka rudha pari peksa nggih diagung pangaksa menawi kula pantun kalian paduka wae ratah yen kowe mangkono aja takon dosa kowe ayo seru aku apa ora lho dorong majaku siji mandang mandari ana ing pertapan Palomarta kene nggir kepriye apa kowe gelem tak
kula kramakake lawan anakku siji Mambang Pandari. Inggih menawi mekaten ngentosi napa. Lho. Ya ngenteni paling lain pun bapa yang kaya mangkono saiki uga diseksani dening kanca-kancamu lan uga saiki wis dadi palilah kungger. Harjuna lan kowe jeneng Mambang Pandari. Wes kaidenan lan uga wis tak pangestoni dadi jodho ingkang atut runtut pindha mimi hamintuna ya nggir. Suryan paduka to pengiran senajan mintra mboten sekeca mamuki mboten eca dolan nggih mboten cenek namung kaki wang pasuryan paduka pengiran apa iya saestu pengiran ya yen kaya mangkono gawe lekane atiku wong ayu menawi mangkaten monggo pengiran kula dherekaken mancing wonten wajaning patunggon. Iya yang pancen sekarapanku kaya mangkono nanging mangerti ya wong ayu pun kakang sih darbe cejiban ingkang kudu tak udaneni. Oh lah kalah Ger, Arjuna sajake ana boteng pikir tuli batur marang pun bapa ya Ger. Kawula nggih duh bapa panembahan matur kuwi manuwun dene kula sampun kepareng kajatu kramakaken kalian ingkang putra nanging boten saged kula nyecep sengsem ing raos kalenggan menika parikedah kula nindakaken jejiban ingkang parikedah kula wujudaken nenggih kadang kula pun Kang Mas Broto Sinta kapikut dening para jin wonten madyaning wana Wisamarta mongko karubung wisa mandi nglumpruk tatanpa daya pramila saking menika duh panemban keparenga kula rumiyin badhe angupati sarana swados usada kadang kula pun Kang Mas Broto Sinta. Eh lah Ger, anak kumantu yang mangkono pun bapa uga bisa melu menggalake. Bisa kasembadan pambudidayamu nanging pun bapa mung paring sarana ya Ger. Sejatine sing ngrubung ku jem sit kanthi payang lek-lek balongatan ndak ingkang tan kawis tinggal ing netra mula kang kuwipun bapa amung bakal paring sarana supaya bisa ndulu marang kahanan kang angkasa ting netro kabeh mau mula kang saka iku mengko pambudidayanmu iku ingkang bisa kanggo ngupaya sakwisip jon dulu kahanan kang gumelar kabeh ya nggir iki wujuding lisah jayeng katon tumuli tampanana kabeh kang gumelar ana ing madyaning wana mengko bisa katon saka pandulumu nggir anakku mantu kawula inggih bapa panemban ngatur kuning panuwun yayi Mambang Pandari pun kakang minta pamit dhisik ya wong ayu. Kau nenggih nanging bentang utawi nggih pangeran. Iya iya Ger Janaka duka-duka. Wong ati-ati wong sedari yo Ger. Ayo ayo nduk ganti sampara yo Ger. Bapak dunungi Kang Mas Broto Sinta dawuhe Kanjeng Rama begawan milawuk iki kudu kausrake ing telapukan apa ingkang kadulu ucap katalika nalika samono isak dayeng katong ingkang wis kalelepake munggo ing telapukan Risang Harjuna lan ugi ingkang raka haninggih yan Broto Sinta waluya temah jati jati temah waluyan dulu marang kahanan kang ana jin setan engklek-engklek balungatan ndak ingkang padha mrubung mubar mawet waluya jati jati temah waluya dyan para kudara. Wah!
anakku Bratasena wis temah jati temah waluya waluya temah jati kula anakku. Wah iya awit saka pambiyantune jlamprong kawula ninggih duh Kanjeng Ibu menika wonten wujuding lisah tala nuwun sewu Kanjeng Ibu kepareng nglelethaken menggahipun lisah jaya ngaten ing sak inggilipun talapukan mengki saged andul kawontenan sedaya ingkang gumelar wonten ing madyaning wana menika. Semoro rahmangus wong amrengeng kadhi karunaning kaswase wong aneng marga mamalagung ore sang kondo astro atmojo lalu leleng mengulati suryo mangrangsang wayah mios woro wahyanto ing ucap kataliko naliko semono mus kaleletake mungguing telapuan kisah jayeng katon namun kadulu sak durunge kawis tinggal alas geledekan ingkang wis busah basih harus saka makar tining Dyan Bratasena nanging sriwusnya angagem lisah jaeng katon kaya dene anung kutha raja ingkang kencar-kencar wujude nenggih menika ta kratoning Sang Prabu Yudhistira. Ucap katalika nalika semana kesengsem para Pandhawa tumuli anyaketi mungguing kraton ingkang endah endi peni ingkang us kawis tinggal kencar-kencar cahyane. Satu batu kae rupane apa cepuk kok kaya mengko kae tane monggo Kanjeng Ibu dipun caket iya iya ayo nggih. Ayo yayi pinteng lawang tangsen monggo kakang mas kodir akem Prabu ya kini nyandet orang dati karman dengan dimusi Arimbi koko Prabu koko Prabu hei Arimbi Arimbi koko Prabu koko Prabu Arimbo kepriye kowe kuwi elingo kowe kuwi sawi jining yakso wadon ya raseksi ya kini adreng yang wong kepingin golek satria kowe tepung apa durung kowe tau-tau tatate ketemu apa durung ya durung kakang nang sak jroning impen ku gawang-gawang ustan probeda kaya kasunyatan kang gumelar kok kakang panenggak Pandhawa gagah prakoso piyuh piyuh jan yang semake ati lo kakang hei aja kok bacotake kok ngimpi dhuwur men kekarepanmu bakal ngupadi marang satrio kakang iki atmojo sunun Prabu Pandhu duduk di kolos ing hei malah atmajaning Prabu Pandhu duwe ngene mangerti ya Kanjeng Rama Prabu Trembaka kuwi temungsuhan karo Prabu Pandhu duwe ngene. Lah kok saiki kowe kepengin bakal suwita marang atmajane sapa kowe? Bratasena kakang. Eh Brajajenta Braja Musti. Kula wonten dawuh, kula wonten dawuh. Kepriye muwuh kekarepane Mbak Ayu mesti kaya ngene iki? Inggih kula menika mboten nglampahi kang nglampahi pun kakang Mbok Arimbi. Nuwun inggih najan kula inggih mboten saged nyandhet jer menika sampun dados tekad ing kakang Mbok Arimbi. Lho Kang. Wis ngono kuwi pancrunge si Bratasena Braja Musti yen mangkono kakang kok pambing ngono aku bakal malumpat kok kali ono kok cancang aku bakal medhor kakang. Aku minta pamit ya kakang. Loh. No.
Hahaha.